miring, jenggote kandel, apa remelas. Mengkon kowe dadi anak soleh, pinter. Anak pinter siapa sing bangga? Ya bapak. Bapak kayak, tapi mamake ora ya. Ya bangga Wong lah. bapake tok miki sing ngomong Ya mamake. Yo. Bos, assalamualaikum. Assalamualaikum, bos. Waalaikumsalam. Omong nang kene wong. Oh iya, Jojo. Alhamdulillah alamin. Oke, bos. Kepriwe? Yang arep patul pitik. Endi, Cece? Kondangane mbok pirang-pirang. Wong 5.000 be. Apa 30.000 bos lah. Dia selawe ya? 30 lah. Selawe lah. Selawe. Kalau kemurahan, bos. Ya ora lah. Oh ya aja selawe lah mulai hor belarang siki sekilo 17 lah. Itu likur mien agi lehur 17.000 sekilo, ki sekilo wis dinyang 20.000. Ki sekilo beranana, ki ibaratnya setengah kilo di tetel-tetel jero nana bareng kur 20.000. Ini mien bos. Ya Iki tahun wis. pira ki bos? Nek ngikutin lehur, ya jelas beda. Siki pitik derek 70.000. Derek ibaratnya sekilo 8 on. Berarti ide 70.000. Lehur nek dihitung lehur wis 50.000 uli nemu. Uli ora. Ya ora. Ya wis kayak kiye selawe bae wis. Uli dibayar nek Tambahin maning bos sama masalah. ya. Tambah maning kondisi. Piye? Kayak kiye. Wis 17 lah. Nek ora apa-apa 30, tapi Ya. bayarannya kapan nek kuwe. Ya, kok- Nek anu 17 ki seminggu wong ditukuni ku ngel. Oh, lek kondangan be ngesuk sore. Ada pelit lah. Pagi. Pelit banget piye lah. Presidene. Golek kondangan ngesuk sore. Sore oh esuk sore. Iya ora apa-apa. Wis kaya tek depeni 5.000. Engko kondangane arep kondangan 5.000 bae. Iya ora apa-apa. Bagi tapi bagian nyuci piring nang mburi. Gue kan kepen lah kan. Ya masalah mau tuku beras karo mau tuku janganan. Beras aja khawatir, aja khawatir. Wis aja Ya aja khawatir. seminggu Pelit. kok, ya aja seminggu lah. Ya seminggu. Ya wis pirang dina? Dina apa? Patang dina setengah hari. Berarti jam loro kurang 5 menit. Nek anu kurang, nek anu lebih kan 5 menit berarti ora kebayar. Nek kurang kan 5 menit ora kebayar. Kudu pas jam loro kurang 5 menit. Ya, oke? Oke, tos? Oke. Anu DP-nya jadi mau ngapa? Pira sih? Ya 15 20. Ya wis 15 bae. 20 ya. 20 sih lah nyong sih kepriwe kondangan nyong be kondangan pada bae kepriwe janjane lah. Duit temen-temen. Duh ki ora. Arepe kondangan bae kaya no kondangan anak pensiunan lah mending. Kondangan pensiunan ora gena ora. Wis kepriwe? Aja sesuai mikirnya bakul piting mikirnya cepet sedela seret kuwi Ya lho. wis kenal. Ya wis ya cocok. Nah, Ya duit tengah dikit. ya lah. Kira Ya 20 lah, karo mau tuku mbako barang kok. 20. Ya. Tuh. Oke. Tuh. Oh, Apa? Pitik kok aja didol, Pak. Kowe kan bae siji-sijine to. lah Jon. Masuk kondangannya karo apa bapak ke? Yang duwene mukur pitik. Ya pasti seorang duwe. Ya Pancet. tak dolah kepriwe. Lang adol Dia masuk pancet. tak ganti bae ya sing pitik cilik njaluk manaring bae utuk ya. Gelem ora? Ya kan pitiknya wis didol kan, bakunde masih dijaluk maning lah. Jadi kepriwe, Pak? Ya didol bae. Gampang aja njaluk manaring bae. Ya piye ya teh ya. Ki kan bapaknya ya butuh duit nggo kondangan. Kowe ya nu butuh nggo jajan sekolah. Sikine kok ora didol kepriwe? Kowe kepen ora jajan, kepen deleng napatire jajan kowe ngences. Aja ki kowe, siki ki bae kepenak. Wis dibayar ya wis gampang njaluk duit, njaluk utuk maning bae. Anu wis didol, dadi nyung njaluk maning. Ya wis ora apa-apa nyong ah. Jaluk maning nyesuk utukan bae. Iya kadang bae akeh iki utuke. Wis sing manut ya. Iya. Ya, ini soleh, aja ngerokok, aja dolan sing ra genah, bapake ki melas. Topine wis miring, jenggote kandel, apa remelas. Mengkon kowe dadi anak soleh, pinter. Anak pinter siapa sing bangga? Ya bapak. Bapak kayak, tapi mamake ora ya.
Ya bangga. Wong lah. bapak ketok miki sing ngomong Ya mamake bang. Ya wis, salaman oke. Deal ya. Deal ke tanda Masa jadi. karo bapak salah. Tanda jadi. Saiki ya bapak kayak iki. Ya, kowe bapak ke tanda jadi wis ora kena dijiot, wis genap peraturan. Ya. Ngesune kowe tandangin nang aku. Iya, iya. Paket goceng. Ya wis Oke? ya. Oke, ya. Sun ya. Ya pada-pada. Wis Ya, dadi ya. anak sing soleha. Ya wis ora. Oke.